Dikirian di gandengan kula. Nalika ndereke masuk gondrong tahun 2012 kok kali niki. Weh. Ning gandeng niki ora tek sepiro iso kenceng akhire kok pecah. Aku pancen kena diabetes. Alhamdulillah iki ada kesempatan. Iya. Sinten ngertos dalu niki iso suwantai Tulungagung, terus bincing di alhamdulillah tetep teng omah. Iya. Iki Jan, luar biasa Mas Meo. Wah Jan. Alhamdulillah. Pinaring anterang. Iya. Kang mirsani ora sadadak dikongkon kabeh do madhep rene. Umane yo delok sampean. Suasanane terang. Nek sing peteng iki kok wajahmu to Mas. Lah sampean iki mang make upan apa ndak to Mas? Lah kudune make up kan wajah hitam dadi putih iki wedake kon. Lah kula nganggo wage. Sing salahke awakmu. Anu kok kudune nek resik-resik apa kuwi brengos apa-apa ki kudune ora ning nggon ngene iki lagi diresiki. Lah terus akhire udan iki wis mau to. Ning bareng wis kok resiki. Terus ya ta? Malih terang benderang. Jalan parahan cok bakal ki awakmu. Lah kowe ora ngerti iki kedu saka Medion teko kene udan ning alhamdulillah iki terang. Lah nyuwun sewu. Sampean yo sing. Lho, ana kala teko etan tolak bali ngetan. Iya. Ana kala teko kulon tolak bali ngulon sluman sepun slamet wiwitan gilai pungkasan slamet. Sangune menika uyah sak gegem kalih tahu kalih lombok. Biar kok tangan ngopi. Terang udan kok neko-neko. Ya alhamdulillah jelalan niki wau anggenipun gelar pakeliran dateng kantor kecamatan. Biasane niku teng lapangan kula malah bingung. Bingung ngendi? Bingung goleki nggon nguyuh. Dek, kok iso ning nggon apa kuwi lapangan kok gimana menak ning sorwet aku goleki toilete ora eneke enek trekson. Aku ngaping trekson bareng otor-otor lah kok treke maju. Wah aku kuwi wah tampet nisih rono ning anding wit. Wah penonton sing kono aku iki rata-rata lah kok ndase wong. Oh depis ora. Malah repot aku ya. Bingung cilaka ki aku. Sebab aku ning kamar mandi ngono kuwi mang kebak. Antri saking dawane aku nguyuh ning cedhak diesel. Golek nggon cewoke wah banyu diesel tak cewek tak cawet tak golap. Lah kok ngelocot kok. Banyu radiator. Banyu radiator sing panas kan. Iki lho Mas, dalam rangka hari jadi Kabupaten Tulungagung yang ke-820. Jadi sampai dari Medion tekan kene, kuwi apa rangkaian dari kegiatan ini paling tidak Tulungagung ke depan iki piye? Nah, iki genah. Saya ikut mendoakan nek wis umur 820 wis rada tuwa dadi semoga ke depannya Tulungagung semakin jaya, semakin maju, semakin lancar. Inti angkanipun mawon menika 8. 8 niku kan sambung. Dados boten enten pedote antara masyarakat kali pemerintah. Berkesinambungan. Berkesinambungan. Dene loro nika isen-isene jagat. Ana awan, ana bengi. Nah, ana lanang, ana wedok, ana elek, enek apik. Apik berarti Kang apik, apik, elek berarti kelek. Lah iya. Nah, iya. Ini dene nol menika kula kalih panjenengan sami macange ibu awit napa tiyang niku kedah andhap asor lembah manah amargi ingkang setunggal sing saged napa kemawon nggih namung setunggal menika Gusti awake dhewe namung nul alhamdulillah Allah wa alhamdulillah matur nuwun Pak Camat Bapak Bupati ugi sedaya perangkatipun sampun gelar pakeliran wujud melestarikan budaya seni tradisi doa yang terbaik buat kamu. Dongakno. Nah, berapa sunah ya? Kedepannya
semoga Tulungagung khususipun wilayah Ngantrus dan sekitarnya saged ayem tentrem guyub rukun persatuan dan kesatuan selalu tetap dijaga. Kuwi lho. Maksudnya kudu ngono kuwi. Pertanian semakin maju, perindustrian semakin bagus, perdagangan luwih-luwih lancar selalu. Panjayeng Bawono. Ya, sebagai tolok ukur untuk kabupaten-kabupaten yang lain. Amin. Saisih awakmu. Wong gedhe dhuwur ndongakne ngono kok. Lho, ndongakne wis apik to, Mas? Ya, Iki apik yo tak amini. Oh. Cendhek men. Oh. Wis Sampai gamane piye? Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi aku wis kaya Gus Amu belum. Bapamu, abahamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Wah, lho. Kok iso ngaji to ya berarti? Lah kula nyuwun sewu. Oh. Lingkungan kula niku pesantren. Terus nggih nderek ngaji ten mriku. Ning mboten katam-katam. Sebabe Bolos terus. Rumangan gua. Terus ke cuma. Kula dongake Kang Sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Allahumma Amin. pun berkahi sholawat nggih. Ya. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah shollu ala nabi Muhammad. Sholawatan mugi-mugi kula panjenengan sami benjing pikantuk sampatipun Kanjeng Nabi Rasul. Amin. Iso aku nek sholawat. Wah, berarti awakmu iki cara dadi yai lu iso lho ya. Cara kan dadi dai ngono ya iso lho ya. Derek. Lha imam ya setengah api nu lah. Kowe kok Kok di mangarep wis becik ngono. Langkin, berarti kok mau wajahe dadi imam ini ya iso kowe. Imam apa? Imam ini ngono kae ya iso. Ya ora iso. Wong aku lho gayaku makmum kok. Sing jelas bengi iki awakmu arep ninggali apa ning masyarakat kene. Ninggali apa piye wong iku ngenteni saka panitia. Ge yo karuan petunge. Petunge ora karo kepanitiaane karo aku. Ngono lho. Lah, Panitia wis dipasrahne aku jadi sampean rasa mikir ya apa-apa. jelalah pun dilunasi. Wis dilunasi. Atake kok nggih dadu. Potonganmu dalang iki minangka apa kuwi mudal-mudalan piwulang. Ora kuwi kok dadu mangsamu. Paling ora luka. Asem aja to yo. Piye jare? Kowe arep ninggali apa ning kene iki? Ninggali apa piye iki kok ngenteni saka Pak Eko kok. Maksudku ki menehi apa? Menehi apa? Kaya apa piye iki kok lek sing ngenteni kok kono. Sik to maksudnya ngantrui ben piye ngono. Nah, Ngantru yo ben ngene ae. Lho, ngantru ki ben maju ki kok kapake lho. Disuruh. angel ngono bocah iki. Angel aja digarap. Oh iya. Abot ngono. Abot selehne no. Maksudku ki ngene lho, Mas. Kowe iki ninggali kata-kata Nah, jarwo dosa. Oh, nah. Sing mudah diterima oleh warga Ngamruk iki sebagai pegangan. Oh, ya awake dhewe tontonan yo tuntunan. Nah, umpamane dina Senin, Aja bosen karo unen-unen. Unen-unen sing becik ya sing riyin. Oh iya. ketok iki atimu ki lemahne jebule yo pinter. Jadi setidaknya dagangan tuh khususnya umum Tulungagung gunanya dino Senin sing artine aja nganti Bosen kali unen-unen. unen-unen sing becik. Nggih. Nek dina Selasa, Selakno ibadah kaji lan poso. dina Rebo, Kerep sinau di menu ora bodho. wah iso pinter meneh. Dina Kamis. Kemis. Bisa Kamis. Lu wong ngingkem tinimbang ngomong barang sing Lah laku. pinter men kowe iki. Dandan.
dan Oh, ora sak macak wis jan wis persis tenan Mas. Karo kidul ngono kuwi. Jadi ngomong-ngomongnya dang. Bapak Ibu ingkang ngesaken lanangan kethek monggo. 150 sak kandange monggo. Oh, rumah sakit. Memang kemes piye Mas? Kemis wis mau. Tining lu ngikep tini bang ngomong. Saiki mu nek jemah kowe mesti ra iso. Dimension jem yen omah-omah. Wah kok pinter mendang dang. Ya. Satu mesti ra iso. Ya, Satu. Apa tadi? setono yen wis kewektu. Kemetu apa nih? Pamane wayah mancing subuh yo ndak salat subuh, asar yo asar, nyambut gawe nomongan ditinggalin. Oh, iya. Ora ditabuhi. Apa ditambah? Ora kok dandang-dandang. Bukti ini ngambil rusak ini apa-apa. Iya. Salah-salah ya Mas. Nggih. Awake dhewe rasa kesusu ning sarene awake dhewe yo nggo buku wareng kono. Oke. Ditanjake siji mbok Satu persatu. Ya. Nggih. Awake Apa pun jajal karo Mbak Rika Mas? niki. Oh iya no sing apa etan dhewe niki. Ya, jaranan. Carane. Rika. Ini jenjane Pak Eko. Panjenengan nggih Madiun nggih. Nggih, kula gawan kathoke niki lho. Alias bojone niki. Sik opo. Piye? Bojo panggung apa bojo tenanan? Oh, sak donya akhirat saestu. Asli bojo ya? Nggih. Ora meneng panggung ya? Boten to. Sik opo. Sampai sing sampeyan sawangi jane apane to, Mbak? Jenengan kersane teh Pak Eko, Pak Eko. Angger jelirit untu loro ya mesti. Lah iya to. Wong yo kiai kakung wong lanang bagus iki akeh. Lah kok malah ketek-ketekan. Jenengan niku kira kelaten. Ora ngerti yo spesiale wong untu monong ki apa ngono ta. Apa spesial? Wong mencium irung-irung kenek lambes Pak. Lho. Keuri. Mbak Rika. Wong manis e kaya bajing ngene kok. Seto. Iso yo. Kelem bojo sak kaya bajing yo. Piye to? Yo semanis madu apa piye? Alah, pemain peran nek madu. Aminganane aku dolanan madu malah kentut tawon cangkemku. Lah kuwi mundak 5 cm iki kok ya. Mbak Rika. Dalam Niki pisan maneh demen dipirsani warga mriki. Niki asli kakung jenengan. nggih asli menika. Wis anak-anak. Sampun 3 Pak Eko. Astagfirullah. Yo lahir bocah. Dudu kethek. Aku ngomong Yo teko. bocah kok kan. Maksudku iki kaya wong genep ya Ya kaya model nek wong. biasa yo nek untune. Ning Kang Sebon. Astagfirullah. Anakku ki ganteng kabeh ora nek sing elek. Weh. Singkat Pak. Saestu Pak Eko. Nggih, nggih. Anak kula 3 niku lanang kabeh ganteng kabeh ora nek sing Mboten elek. merokok. Mboten enten sing elek kaya Pak E. Oh iya tenan tanggane ganteng kabeh Pak Eko. Aja nesu. Innallaha ma'as Sobiri. sabar kekasih. Gusti. Aku biyen kamongkon duwe bojo iki ya pomo cita-cita lho. Ayo gak ngene iki. Lah piye? Kowe cita-citamu apa? Genah lurah to, Mas. Kene tetep lurah. Sik to, wong loro iki delajikan iki iki wis perkenalan apa urung? Pepatah mengatakan tak kenal maka tak Cium. Tak sayang. tak sayang kok Mas. Oh iya. Cium wis model kabeh wis Urung sempungan lho bener banget. Nggih, ditepung nih. Oh. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jeneng wabarakatuh. derek tepang paring asma Rika Sumeo. Jeneng rawit dalu kula dados seniwati kados ngaten. Menawi siang dados Bu Carik ayah sekretaris desa. Wih. Kan Tanjung Rejo. Nggih. Madiun. Monggo. Alhamdulillah.
derek tepangan dadi wanuh kula Yanto Sentun. Kakareun kula satunggal kami tuwa. Oh iya. Jane pengine dadi lurah ning ketomone dadi kami tuwa. Iya. Pak Kasur. Pak Kasur. Ah. Iki Pak Kasur. Ini bujare karo Pak Kasur. Iki. Kula meo kuli. Apa? Kuli ora jabatan apa-apa blas kok. Cita-cita kok masak. Bu Cari. Sarapan minimal nggih nasi pecel khas Madiun. Iya. Sarapan. Sarapane. Monggo Pak Wo. Ah. Kami tuwa rada melinti segawon. Segorawon. Oh iya. Melinti sarapan. Iya, berarti mangan asu jare. Segawane ayo asu. Segawone sego rawon. Nah, disingkat ya Mas. Ayo iki. Kula kuli badhok sego gosok. Yo apa ngono? Ora ndek ukuran ora ndek duit kok. Oh sini. Bu Cari. Ah. Kan mangan ya mesti selolokan. Yes kena. Minumnya minimal nggih soda gembira, bisa makjis ngono kan Pak Wo. Oke. Ya, kami tua. Ya. Pak kami tuwa minumnya setiap pagi es padang pasir. Dados umpo wadang ra ning apa-apane alias banyu dikai gula teh. Oh, iya. Iku sehat ya Pak Wo. Sehat kok. Kuli. Kuli ngombene peceren. Kuwi kopi susu dadi siji dos. Komplit Dhewe golek komplete iku. cangkeme. Lah tuku apa lho kae kok? Oh iya. Bu Cari. Oh. Tumpakane kreneman yo ampat. Wah, bujare yo. Injih. Kami tuwa Kavansa. Apa kuwi? Kavansa. Kapan? Kavansa. Avanza. Avanza. Oh, iki logat riyen iku lho. Oh iya, Avanza. Ya Toyota Kavansa. Kuli gandul truk. Aja terus. Raga kabeh. Geragat apa? Pak Wo, Pak Wo. Oke. Sakderenge gandeng cara keton nika, pacar kula nika riyen lurah. Loh, Pacar kula Lurah ning wilayah Madiun kono. Pak Lurah pacarku. Oke. Biyen Pacare kami tuwa mantan artis ibu kota. wow. yo member. Kuli. Pacarku gegek. Anu sing Iku kok yo rental iki. Aku rene mang lak yo mbok kokon tuku sego lho. Lah ndi? Sik iki lho. Emang urunanmu piro Kang ya, Pak? Aku 5.000. 5.000 aku mah Nah. 3.000. Aku yo urunan. Piro ke? Kae kok aja njaluk lho ya. Ora aku tak jawabnya apa to? Sego. Sego tulung aku yo. Nggih Wah, ini ngono. nek sego Kowe tulung aku. piro? 1000. 1.000. Kowe piro, Tur? 5.000. Kowe aku 3.000. Lah, aku 1000. 1.000 kok. Ya gane lak 9.000. Enak iki nanti pangan timbang mambu kok ya. Yo to. Mangkar wanita yang bisa paringi lo. Hari ini kamehane dibene. Soto kadung dituku lek ora dimakani Oke, mau bandir, Pak. Oh iya iya iya. Wah. Senengane to lawe tahu. Nah, Carane enek. Carane piye? 5.000 nek muluk nganggo driji 5. Oh iya, 5.000. 5.000 Driji. nek Nek 3.000 nganggo driji 3. telu. Ini kok. lah 1000. Driji siji, Mas. Cino, harus sesuai budget. Iya. Jadi sak sewu kok. Oh, sak sewu driji siji. Ya. 5.000 driji 5. Ya. Oke. 3.000 driji Telu. Ah. Ya, enak lah ngono jangan bisa. Ah, layakku. Driji siji. 1000. Driji siji no. Gunting. Nah, Piye? ayo 5.000. 5.000. Ya 5.000. Tahune ya kandang. Ya. 3.000. 3.000. Diji telu lho, Jo, oke. Iya. Awakmu 1.000. Ya. Oleh kamu. Cek tahu. Cek Sudah. Aku mau nek ndum-ndumane ngono kuwi lha aku 1000 ora ngengean. Lah kok gak pengen dulu kok. Ndak wis didulan kuwi no. Lah ndume cara
Piye? Sopo sing 3M mangan? Oh, oke. Sasane yo kan Sunon. 3M mah kowe sing ngitung. A B C D E F G H I J K L M. Sampun mangan. Oke. Ben ditungi dhewe gitu. Oh. Ku nek ra trimo. A B C D E F G H I J K L M. Rika mana? Aku kok gak MM toh. Jadi ini wis M. Oh iya. Tak hitunge dhewe. Yo sadar. A B C M. Oh iya. Ora wayahe bae. Ben, aku kok ora badok-badok. Tapi ya apa ya? Trikmu pinter ya, siji-siji kok ceple yo kenal. Oleh Kali aku. ku enggak oleh dari. Pokoknya akal-akalan yo ngono kuwi ora bener. Yo, ditembake ya, Mbak. Oke. Dadi awake dhewe yo tembang-tembangan yo gegojekan yo geguyonan. Nggih. Yo. Niki kula tak roman riyen yo Kak Ino. Wah. Kowe nyebul apa? Iki, Piye carane kowe iki? iso ora? Oh. Para ono. Biasane wong nek utune maju ngono ki pinter nyebule. Kowe para ono sik. Kowe sik. Aku sih. Ya. Engko kalu. Ah, Iki alat bapaknya. musik apa tadi? Umpamanya. Oh. Wah, Titanic. Iso aku. Iya. Nih. Iya. Apa kuwi? Aku peragane. Ah. Sik to. Kowe berperaga. Iya lho, iya lho. Lah aku. Ya kowe Kowe sing sing nyebul nyebul. kuwi. Enton kowe sing nyebul. Lah, ora iso aku. Kan wae. Bisa-bisa bojomu di sini enggak apa-apa. Ya, Gak apa-apa kuwi ndek kerajaan teh. Wis kabeh aman-aman. iki roman nganggo cara modern. Mbok ben ditabuk kono ae lho. Ora iso. Ra iso kadung mbok jaluk. Ayo kan iki ibaratnya dene kapal Titanic. Oke. Ora muni. Ton dijual tuh. Ora iso. Susulan susulan. Bojo kok gue demokan. Ton, anu ijol kami sitok. Aku tak peragaan. Oh, wis kowe peragaan. nabok. Lah iki gak iso nabung. Lah sisa nabok. Wis gene. Aku ora iso nabung. Wis ndak romano karo kono ya. Sik to iki piye? Kowe nabok. Ya. Lah aku lek roman karo sapa? Wis ta masalah apa masalah. Yuh, lah kok mau. Ibu budal. Lek. Iki Rada mendah. Titanic telek iki. Yo. Angkatan barang. Piye lek ngangkat kilo. Gah. Gah. Sik ya. Gah. Lah piye? Tak goleki gocekane lek kok ketuk gentuk. Masa bandel kunciku diremet. Ayo, kowe lek wis angklet. Aku ki ya ono ya ini, Apa? aku ngerti. Apa? Jebule kowe saklir ngono. Kok gede sisih. Saiki nek Mas. Pripun? Sing nyongo. Iki tak baleni tembang lawas. Oke. Jegleng. Dadi ben ketok Mas Ento apa Mas Mio sing iso jegleng. Yo. Oke. Ora mesti sing dhuwur, mesti iso sing cilik mesti ndak iso. Siji-siji apa tak glene larang ngono ku. Setunggal. Marang kono. Aku jaluk ben pisang-pisang lek vitamin bendino sego pecel ae. Gayamu. Ora. Oke yo. Milih sing ndi? Aku tak bojomu ora apa-apa yo. Wis to. Ya, wis manut. Sing ndi? Mbak iki. Iki lho rada berisi. Aja, lek iki nak aku. Oh. Paham. Lah sing pundi? Anu Ranger. Kok Ranger puri ya? Ya. Puri. Pur. Sepate. Ya. Nulado lagu utama. Niki jenenge Puri Rak Ngapur. Nggih. Kancarono Mas. Lho, sampean karo mbake apa? Apa karo iki? Ron, aku tak kuwi to, Ron. Ora iso.
Wis kulino mangan ngene iki kok. Iki jajal-jajal nggo tikus darah ngene iki aku. Ojo cemburu. Saya kalau di panggung itu milik umum. Iki Piye milik? Umum. Oh, mengke Mbak Doni iki gentosan sitok-sitok nggih. Kok gede Ya. Wah, aku mbok anggere plat kuning sing ngono Pak iku kuwi. umum. Aku ora ngono kuwi ora kepaten tenan. kita bojomu mantan gengget. Bocah ideal. Aduh. Tapi gunung Mas. Yo. Sing Kowe sih aku sih. Manut. Aku sih. Sing tuwa dhisik ya. Ya. Reka. tapi dijenggreng. Aku kuwi. Ora kok. Kowe kuwi boleh sing barang anyar. Iya, kamu yang mana kan pur, itu manusia. Ngkok. Kelkok komplit sikil rapat bokong cendit. Ah. Ngan mekong ro. Dulu. Kotor Tangan demek bokong garuk. Nyonya. Nggih ya. Enteng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rika, iki mak jendreng yo sobat aku iki. Jenggengan Mas Mbak. Saben bengi. Loh, sing lanang to sing nyuara. Lanang kok kita. Nggih no rasa kae kok. Oh, nggih. Dadi sing wedok mapan to. Makan sih. Oh. Makan sih goyang terus di obat nyawa. Oh. Nyai lodon kok ngicat kabeh. Oh, enak. Sabar. Ayo iki. Kayak ijung jungan. Yen memajang mung karo Siap, Pur. Janur. Kaya oblek desa. Kamu jenenge yo kapan? Oblek tok. Kowe ora ngerti suarane Apa? kok. Lama diobrak kok bulan. Lah kamu nyolot yo kapan? Janur kuning. Wah, itu kastrat tuh. Piye to? Kowe jajal tuh, kowe tuh. Masa? Sampe ngadung Atas ki. Aku kono. Iya. Jajal. Lah pindah. Kok marem, Bro. Wong yo cantas ngono kok. Yo atas lah. Atas ngene yo. Telek. Anu rada gembosen sithik. Kembang wae kulaku dalam pangeran. Kuwi cara ndi kuwi? Dosane mandunten. Oh Madura. Dirung nangsani samona di bener iki ku tame ngaje gelap ayo. Apa kuwi? Apa ki atine? Empu. Oh iya. Kembang wae weton. Cari oper to, oper. Ya. Menawa nek aku gelem muni. Gua kenapa muni mah? Gunung. Muni ya. Ayo tolele tangile. Turu nah ngono lho nanya le. Nah, ayo ke. Wis anu kok Tadi alah turu Nek nek sekiranya ayo tak. Ngono lho. dicablek turu neh. Pacitan.
bojone kancane nggih kerayan. Ojo tenanan. Sik. Kowe iki dadi apa Janaka? Janaka. Aku cakil. Oh. Ya. Mandek satrio mandek parat Apa kuwi? mandek kok. Wakil kok suarane ngono lho. Mandek sastra mandek dhisik song. Oh wale. Iya lho. Jalan kono sing harus cakil kok munduk. Matane. Kene lho. Ayo. Mandek satrio mandek parat bajingan itu. Cakil iki iso oleh. Cakil kan buta. Oh ya makanya aku. Teko ngendi kowe teko papan kene. Suarane kleru kuwi. Wale. Suarane tile. Mandek satrio mandek parat. Ah, iya deh. Samono. Iya. Ah. Ayo balik. Tiba kali mati tamparan dus. Yakso itu pating caliprat. Kandamu bacing galio yang kenotak kandani. Ora wedi karo pusaka Kyai pulang pergi. Pulang geni. Kok pulang pergi? Pulang geni. Kyai pulang geni wis keri saiki. Jenengmu sapa, Gus? Jangan nongko. Janoko. Raden Janaka. Aku penyakit iki kowe teko papan kene, Gus. Ayo balik timbangane mati tamparan, Gus. Untuk Ketutne kok kentutne. santai suku kedepen. Kan mari goblok ya. Ayo balik timbangane mati tamparan. Ora ngerti ra buta pating jebobok. Dah buta pati digelek, Gus. Kas buto tantang tak sampah tak sandung. Dan rekmane apa punya bersikir bakal tak tigas nganggo silet. Pusaka. Silet. Enenge Iki kari Janaka silet. kopok iki. Enenge kari silet. Ya. Ayo balik timbangane mati tanpa aran, Gus. Sadurunge kowe mati, Banjur ninggal pesen aimu piro. aduh kok malah teko togel. Ini ora ono to. Dupak dan saran, Gus. Piye to Janaka? Sing cangkil ki aku Janaka kok silang ngene iki. Ya. Janaka ya. Mas. Ya. Ya. Tak sakoni, Mas. Kowe ngene. Iso demok dasku 100 pen. Wah. Samone. Oh, Mas. oh, kowe. Ora kena. Ya. No. Ora kena. Ora iso. Ya. Ayo. Angel. Ya. Angel. Ya. Iso demek sikilku 50 tak. Ya. Gampang. Lakon strimpok sikilmu, Bos. Woi. Seket. Oh, ayo. Seket kena. Satus kena. Lah goblok tangki ya. Nyapul. Ayo satu. Janaka lek saran 100 ora sapi lho. Sik kok. Iso demok dasku 100 PL. Lah iya. Ah. Sing demek sikilku 50 tak. 50 kena. 100 ya kena. Aku ning kene kok malah goblok. Tak sini wong goblok ya kowe kok ya mangsamu. Terus ke? Pacit pem. Ya. Sawi. Hey.
Trianggo ten bagus. Yang itu ya. Wonten aku arep piantun Ponorogo sing ngendang Jaipon. Ya. Panas udahan panas saling alih. Capek gunung. Nyembah belakang. Lah iso to. Lah iya nek sikil dhisik lah nek untung. Hang do untune ajane untune dhisik ora apa apa. Anu Kak umpama ada kejadian yang fatal awakmu ikhlas wae. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa to. Ikhlas to. Adimu argo suruh. Ora masalah kok. Lah nek jadil kae man-man. Malah kita jaluk bapak. Iya gak iso to. Edreke jadile kaya Ya.
Gimana? Oleh brutu rasanya piye? Hati-hati piye? Salah bokong to, Mas. Iso masuk wentuk. Piye rasane? Kowe sing nang kono padha ra krungu aku ning ngandingi. Kok suarane kaya wong ngepegamen garing. Mak kresek. Ya. Terus gunane kok. Nah, tibasaku dan pimpin betul kate kowe ala kowe kok penting ora iki ora tanggapan iki. Loh, iki artinya ora tanggapan di perumahan tapi untuk tulung agung juga. Ya uripe awake dhewe kan tulung agung. Iki mantap. Iya. Niku kan nembe mampir terus bager-bagernya bisa ketemu dulur-dulur Saat ini ora mung wayang lho Mas. Mas ini jalanan kita enten dagelane, campur sari dagelane. Pengajian kok saat ini enten dagelane. Alhamdulillah. Berarti kowe melok ngaji ya. Mboten. Ndak pripun? Yo ngetutne nyewakne son lho, Mas. Sampe balik madhep mulon. Iki enake anu tiang 3 to niki. Oh. Anu nganggur mangan tawon. Kowe nonton HP. Kowe nonton HP. Kowe nonton HP. Jajan Kelompok Surya sautil nggih wong loro. Angger M. Kowe kalian mancing karo aku. mancing, Mas. Golek cacing Afrika nggo umpane kae. Nggih. Lah iya. Pokoke nek M dipangan. Niki alhamdulillah. Niki riyen nggih gandengan kula. Loh, Nggih. Nalika ndereke masuk gondrong tahun 2012 kok kali niki. weh. Ning gandeng niki ora atek sepiro iso kenceng akhire kula pecah. Aku pancen kena diabetes. Angel kan ini. Iso kenceng. Sing asam tambah kan Mas, kita niku derek seneng. Niki termasuk dulur kula. Niki riyen 2003 juara Sri Mulat apa kae? Sri Mulat Sari Bakat Junior. Nah, niki juara Sri Mulat. Jadi niki mumpung ten Tulungagung dadi nggih niki lho. Jadi keeratan dan keharmonisan kanca-kanca pelawak Jawa Timur seperti ini. Oh iya. Jadi endi sing ora enek, endi sing enek mesti selalu berkomunikasi. Iya. Kula niki dalu HUT Tulungagung Yang sedaya mboten saged nggih. Alhamdulillah ini kan ada kesempatan. Iya. Sinten ngertos dalu niki sosokan kae Tulungagung terus jinjing alhamdulillah tetap teng omah. Iya. Iki Dongamu sesuk Masnya teng omah iki tetep nunggu dawuh saka Kyai Tulungagung. Nah, ini kono to. Iki ya awet lho Mas iki. Nek iki Mas Sinten iki riyen awet. Kula kalih niki riyen 2 tahun nggih awet tetep ngoten iki. Nah, Niki nggih tetep awet. Tanggapan lari kok ora operasi cangkem ya betul. Oh tanggapan lari sih mbok operasi cangkem ngono. Mas Kuklutuk lho tau operasike gigi apik kok iso. kowe ora ngerti. Winginane kan tau dibegel. Nggih. Molu. Terus diwehi kawat rolasan. Wah, karuan tak kon ngecor to. Begel kawat rolasan. Bosok. Untung gingsul. Gingsul loro blaga ngono lho sak caket kabeh. Sampai bumi kemeng iki. Kula mboten ana Mosok Mas. Ngene mingkem yo kan benar-benar ya. Kemeng ewu. Sing kok masih sesuk. nek iki riyen laire mboten ngengel-ngengel wong tuane. Oh. Benar to. Dasar penak. Maksud niku. Nggih. Oh. Kula riyen lair ya kepenak. Oh. Mbak dhewe sambat ya. Karena bisa Iki riyen lair niku 3 dina 3 bengi. Bodoh ngoten nggih. Nggih. ora konangan bidang ngono nggone mbokku dedel duel. Asem ke dia lahir normal kan. Lah nggih, alhamdulillah. Mbok tak anu Mas tak derek-derek sumbangsih nggih. Ah. Nika alhamdulillah sik kula mboten tek
ketok wah alhamdulillah apa lenggah kesini Akramu. apa lenggah Pak Bupati sampun kundur Nggih. kalau wonten pengawasan wonten pringgitan dados iki apa nenggani abah itu yang punya Al-Badru Alaina. Alhamdulillah. Pondok Fajar Bali. Pondok pesantren. Anakmu jadokno aku mbiyen mondok rono. Lah aku mbiyen mondoke ning alkohol. Minuman Mas. Aku seneng kowe sesuk aja ngejak Mas Entun. Lho, ngapa iki? Ngejak sing padha sampeyan yo ora ono apike ning modele mah lucu. Budi Promo. Iki malah gatok tak kira Ora kan ora terus yo. Nek karo Budi. Iki biyen dilokke kaya sampean gandeng mintale ora kuat wis tuntune dientekke pisan ngono. Entar aku pancen telepon aku dhewe. Kali dhewe wis tegal. Angin sing wong atus kecendal gede kok. Bud nggonku turah gelem piye ya? Tembang mawon Mas. Tembang. Tane tembang sing urung nate metu. Oh, lagu terbaru. C. Terbaru. Nek wong musik ra iso, penari ra iso ngomong ra ngerti kabeh. Gawe lagu album anyar. Misalnya masyarakat sing dalu menika derek bungon Mas. Nggih. Pun nanti tanggal 20 kita duet lagi. Nggih, Mungkin digenepi Mas Entun kali Mas Miyu. Tak susul Mas. Kowe nek son muni tak susul. Aku kaya wong bangun bendungan. Aku sesokan. Aku Ora tau bijak. Wes ngejak-ngejak pisan pas tumrah karo ngobong. Ora Mas, aku iki ngene lho Mas. Aku dhewe iki kadang yo sok ngenteni Masku Percil gawe. Nggih. Wingi Masku Percil loro aku ngenteni ning Surabaya. Terus saiki kabeh do kerja terus sampean berdua yo ngenteni ning kene. Dadi aja duwe jiwa bahwa kita itu pinggir tampil butuh jangan. Selingan kuwi sing apik endi sing iso dilakoni sing ora iso ditulungi. Itu. So nek muga-muga kok gek genti pas kowe ra iso rene terus kok ben genti nulungi aku. Aku nek perkara kene karo kono karo liyane aku ora tau kok terus berharap dijak mboten. Apik kok berarti kowe dagelan sing apik. Lah nyapa to aku apa wis turah. Alhamdulillah. Aku iki mbok diwehne aku. Duwene piye turah iki tegese turah kahanan iki lho. Kahananku ki turah. Berarti saya butuh Kahananku tempo waktu dinaku ki turah akeh nanti pirang taun sik turah akeh. Dadi kebutuhan sik akeh. Yo karo saged kok Muni ae padha gosoke. Ayo. Mas Ganteng. Oke. Siap. Pun. Ya tak lagi Mas. Siap. Mas Entun Sukses alhamdulillah sehat selalu. Lagu ini selalu booming. Oke. Sebentar lagi launching Job Etik Project lagu Ambela. Ambiar. Nggih. Mas Entun, Mas Mil yo golek lagu lho, gawe lagu ngono. Alhamdulillah kula nggih sampun ndamel lagu kapai. Coba kendang. You Black. Weh. Tak dudang. Coba latihan tok sih. Kendara iki. Iki pangdak sithik kudu persadaran iki. Oke. Siap. Ayo. Ayo. Dong ini ngono kok. Tak. 1 2 3 go. You break suwe. Tak ketung. Awe banyak. Iya. Kuwi ciro luko. 1 2 3 you break suwe. Suwe golen ketung kita ketung. Iki You break kok Mas ya. kuwi bukune karo Jubilee padha. Piye Mas?
Kasih kau sukses. Sampai ketemu lagi, oke. Mas ini mana yo? Pangapunten. Purirana karo Mia jemeren. Yo. Sare. Yo. Cintaku Aja tono